Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah kelas 1 SDIT Araihan. Pripun kabare? Muga-muga tansah sehat nggih, tansah semangat anggone sinau lan ibadah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sakniki ketemu meleh pelajaran basa Jawa. Nggih? Yuk sakniki disiapke buku pakete. Pun siap dereng? Buku paket basa Jawa lan buku tulise alat tulis dicepake. Yuk, nek sampun saiki awake dhewe ndonga bareng-bareng. Setunggal, kalih, 3. Sikap berdoa, tangan diangkat, kepala ditundukkan, hati dipersiapkan, mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Salih-salihah, yuk sakniki dibuka buku pelajaran basa Jawa kaca 18 halaman 18. Nggih, alhamdulillah sakniki pun dugi wulangan kalih dongeng kewan. Sakniki Bu Afi ajeng maos dongeng kewan sing judule Kodhok lan Bango. Irah-irahan utawa judule Kodhok lan Bango. Bocah-bocah iso nyimak mirengke kalih maos nggih maca buku halaman utawa kaca 18. Pun siap? Yuk, dirungokke nggih. Kodhok lan Bango. Wis suwe ora ana udan. Sendang asap banyune. Kodhok ing tlaga iku nangis. Susah atine. Bango teka arep nulungi kodhok. Kodhok arep diajak mabur. Digawa menyang sendang sing akeh banyune. Kodhok nyokot sikile Bango. Bango pesen marang kodhok supaya kodhok ora omong. Kodhok seneng banget atine bisa melu mabur. Kodhok lali pesene Bango. Kodhok malah guyu. Akhire napa? Kodhok tiba ing tengah alas. Ya bocah-bocah, seka dongeng kuwi mau awake dhewe iso sinau. Apa sing disinau? Sepisan. Sinau saka atine Bango kang apik, ngerti koncone susah. Kuwi gelem nulungi, ditulungi. Si kodhok susah atine, Bango nulungi arep digawa menyang sendang sing akeh banyune. Nggih, dadi solih-solihah kelas tunggal SDIT Araihan yen ngertos onten koncone sing susah atine dihibur, ditulungi, dibantu nggih. Siji setunggal nggih. Terus napa sik angka kalih? Nah, kuwi mau kudu sinau saking kodhok. Yen dipeseni kodhok wong lali dipeseni supaya ora omong. Supaya ben apa? Ben ora ucul gojekane. Ya nanging si kodhoke saking senenge lali pesene. Akhire apa? Akhire cilaka tiba ning tengah alas. Mulakno bocah-bocah yen
dipeseni saking bapak ibu utawa bapak ibu guru, diusahake iso diturut, dieleng-eleng, dilakoni nopo to mau sik dadi pesene bapak ibu, pesene ayah bunda, pesene bapak ibu guru. Supaya apa? Supaya ora cilaka kaya si kodhok mau. Pun jelas nggih niku pesen saking dongeng kang judule Kodhok karo Bango. Ya, sakniki dibuka kaca 19 nggih. Tamatno gambare, tirokno wacane. Ya, wonten gambar lan tembung ing ngisore nggih. Sakniki coba bocah-bocah nirokke diwaca nggih. Sendang, nyokot, asat, mabur, kodhok, guyu, bango, alas. Kuwi mau tembung-tembung kang ana ing dongeng. Pinter nggih, pun sami pinter. Ya, sakniki tugase bocah-bocah napa? Tugase gampang. Kaca 20. Angka 3. Tulisan iki salinan. Nggih. Bocah-bocah nyalin tembung kang ana ing kaca 20. Kodhok, bango, sendang, tlaga lan nangis. Ditulis sing bener. Nggih, Bu Afi paringi contoh niki. Contoh tulisane kados ngaten. Pun cekap semanten sinau basa Jawa, muga-muga anak-anak paham lan dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Yuk sarung-sarung ditutup kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.